Gimana gimana, Mbak? Ada yang bisa Ini dibanting? loh. Enggak, saya itu mau nanya. Saya kan baru datang 3 hari di Hong Kong. Mantap. Terus? Terus saya itu mau daftar itu loh yang harus setiap selama 5 hari kan kita harus apa? Ya. Laporan kan. Susah sekali gitu saya masuknya dari kemarin-kemarin dibuatin sama majikan, tapi hari ini majikan kerja jadi suruh buat sendiri, susah sekali masuk, nggak bisa-bisa dari tadi. Bisa. Pelan-pelan. Internetnya sampean paling. Enggak, salah terus itu. Pakai Masuknya di mana nggak tahu. pakai kacamata. Lah terus aku ngewangine piye nek sampean gak iso? Lah iya, terus gimana ini ya? Lah iya. Mau tanya ini. Ya kudu moro. Oh gitu, aduh. Lah mangkane lah Oh piye lah iya. HP? Aduh, heran ini kudu moro. Tombole di mana? Ditekan apa kan itu tuh. Iya, ini jauh ya tempatnya, Mas? Jauh, Mbak. Di Pos BB. Pos WB. Nah, sampean Aku di jane mana? nang Homantin. Tapi anaknya ra kena ditinggal. Iya. Anaknya gede apa cilik? Iki aku ki nganu lho, Mas, ya Allah. Tak jane ya curhat masalah kerjaanku sih. Ngapain curhat? Tapi aku ki 3 hari kok. Baru 3 hari curhat. Curhat nanti 2 tahun. Baru yo curhat ngono ya. nambah Enggak kontrak kan gitu. jaluk jaluk solusi maksudnya kan yo ngono to Gimana piye gimana penake. gimana? Cerita aja gimana? Maksudnya, hah? Sampean cerita gimana? Ngene lho, kan saya cari majikan sendiri nang rene. Sing golekne anake majikanku biyen. Lah lek ngomong kan ngopeni arek autis loro. Nah, ternyata arek autis iki harus nyurung barang biyen nggak enak omongan kuwi ngono lho. Iki harus nyurung kayak ngeterne ning rumah sakit iki seminggu 2 kali mesti nyurung. Terus kan aku kurang pernah kerja ngono kuwi, kayak majikan iki panggarapen ae ngono lho. Tak kei mangan rada telat, wonge nesu jarene wong kei mangan telat lah. Iki mau tak kei mangan rada awal, kei mangan. Bingung aku dadine terus kon piye. Kayak mimpi klambi gue lho yo kleru sampean ngerti. Hanger iku kudu kudu sitok-sitok iku kudu gawe iki gawe iki gawe iki gawe iki. Ngumbah klambi pun jarene kon isuk ngumbah klambi, ya ora tak umbah isuk. Jarene anake urung tangi ngumbah klambi, bingung serba salah ngono lho kerjane iki. Piye terusan ngene iki? Gak masalah. Baru 3 hari itu ya begitu. Majikan itu ya, majikan itu nek iso awake dhewe iki salah kabeh. Sing Iya. paling bener dhek. Ya gak apa-apa, sampean aja dilebokno nang ati hoa, oke, muisi, oke, hoa, yes. Lah wong gawe jenenge wong sik anyar kan gak ero lek ndeleh apa-apa kan gak ero, sedangkan barang di omah kan lek ndeleh dibruk-bruk niku kabeh campur di sitok, dadi aku gak ero barangnya sing ndi sing ndi kan gak ero. Iku yo diseneni kowe kudu ro ngene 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 ngene. Iya gak apa-apa. Aduh. Asline gak nyeneni. Asline dia gak nyeneni. Hong Kong iki ngono, suarane banter pisan. Iya, gak nyeneni. Sampean kudu tegel. Aja mlebu ati. Aja aja jangan jangan dianggap itu sampean dimarahi, bukan. Jadi dia mulai memperkenalkan bahwa ini loh Hong Kong style. Paham nggak sampean? Iya iya. Jadi stylenya Hong Kong begitu, style kita Indonesia tepo seliro, pangerten, podo ngerteni, ngomongnya kalem-kalem, jelas. Nek awak awake dhewe kita masih make itu, wah remuk, Mbak. Ya kok sampean ngene iki, remuk. Enggak apa-apa. Sampean harus oke, hoa, siap, yes. Oke, oke dadai, oke. Oke, besok nggak lagi. Kamu oke oke ngene ngene ngene. Oke, yes, Gitu aja. Mari mari diseneni dia kan ngalih baru. Gak itu itu sampai 3 bulan nanti. Bahkan sampean bisa Oh, 6 iku. bisa sampai 6 bulan kayak gitu dan sampean harus bisa membiasakan dengan omongan-omongan yang keras, omong-omongan sing ndak enak, itu harus dibiasakan untuk dengar dari mulut mereka. Gak gak iso koyo Putri Solo awake dhewe gak iso. Kayak kayak kita ngomong kayak gini, aku kadang-kadang kalau ngomong ya benger-benger, bojoku bengok-bengok. Soalnya di kan di kerjaane restoran DE kan nggak pernah dibengoki, begitu ngomong ambek aku bengok-bengok ya DE protes. Aku gak seneng dikasari lah kan kayak gitu. Karena memang lingkungannya awalnya kan kebiasaannya dia kan kerja majikannya lanang-lanang, sabar, bose. Nang omah aku kadang-kadang rada atos, nyengil-nyengil ngono. Dhek gak terima. Ya sama, nggak apa-apa. Aku sangat memahami 3 hari. 3 hari sangat memahami. Terus pekerjaan, makanya kenapa dulu aku selalu berpesan kepada teman-teman yang memang mau berproses dengan saya, interview dengan majikan itu direkam. Biar kalau ada selisih itu kita bisa buktikan gitu. Kalau nggak direkam, biar ngomong apa, saya ingin ngomong apa, is Hongkong itu harus mainnya rekam-rekam, bukti-bukti. Nggak apa-apa. Yakin kok kalau kayak sampean belajar gak ngereken nambah-nambah. Dan mereka itu sudah sangat ketergantungan sama sampean. Karena kan jogo anake sopo gelem. Fokus karo anake lah ra nyambut gawe deh. Iya kan? Iya. Makanya itu sebenarnya sudah sangat ketergantungan. Orang Hongkong itu pada prinsipnya sangat ketergantungan. Tinggal bagaimana cara kita memainkan saja. Kalau Iya, terus aku harus gimana? Jadi cuek gitu. Iya, wis belajar tidak didengerin. Nah, dalam artian ya didengerin, wah. Oke, besok tak toto sampai sampai nilai ngeling. Nek DE karakternya ngene, DE styling ini, DE styling ini. Nah, sampean harus harus memang begitu, nggak apa-apa. Saya dulu juga saya dulu juga sama kayak sampean, cuman 4 bulan aja. Aku bukan ngebreak, bukan interminate. Gara-gara imigrasi nggak approve. Imigrasi nggak nge-approve visaku. Aku dijeng sama laki-laki Amerika bule sama perempuan Hong Kong yang nggak punya anak tapi anjingnya tiga, rumahnya tiga lantai, kerjanya dari jam 8 sampai jam 2 malam. Aku bertahan 4 bulan di tempatnya dia. Terus akhirnya dia cocok dijeng, dilalah imigrasi nggak mengeluarkan visaku. Kalau kalau seumpama ya imigrasi ngeluarin visaku, mungkin aku stay di situ lama kali. Iya. Iya. Yo aku yo kayak gitu, Mbak. You fucking liar. Wah, nek mamuk kayak gitu, Mbak. Aku kaget, ah. Terus begitu ngomong, iya yo. Aku dipisui, dituding-tuding raiku wis kulino. Apa meneh kalau orangnya sudah agak tua, separuh baya, terus nyampe dari Indonesia. Wah, nang Indonesia diregani. Kabeh manut karo awake dhewe, begitu masuk Hong Kong, beh, gak enek sing ngrungokno awake dhewe. Rasane atine cemot-cemot, Mbak. Gak apa-apa. Ya memang harus sampean cerita ke kita, curhat untuk melepaskan unek-unek, wajar. Nggak apa-apa. Sampean nikmati itu. Berusaha menikmati. Saya bisa memahami karena saya pernah merasakan ya. Iya. Saya merasakan sih. Masih inget tuh. Sampai jam 2 itu berdiri terus. Jadi kerjaanku itu cuman ngiasi kue, bikin kue karo korah-korah, Mbak. Karena majikanku itu bikin kue sehari sampai lima macem. Lima kali, bukan lima macem. Di mana itu yang tempat pertama itu? Di Wong Tai Sin naik ke atas, Mbak. Berdiri full. Gila. Tapi dalam hatiku Enggak bengkak kaki. Yuk, bukan bengkak lagi, Mbak. Otote sing kentol iki rasane jangkrik, tapi ngene iki tibake Hongkong is oke. Tapi dalam hatiku cuman kayak gini, sing mati aku apa awakmu gitu aja. Karena dia juga kerja, Mbak. Ya itu repotnya kan. Jadi dia nggak leyeh-leyeh. Kadang-kadang kalau majikan leyeh-leyeh terus karo ngamuk-ngamuk kan ada loro ati. Gak. Dia yuk, dia juga kerja. Jadi nih aku katanya nyerahi kan, wong dheke lho wedok, aku lho lanang, masa aku kalah kan kayak gitu. Ego-ego dalam hati itu begitu. Heeh, jadi ceritanya sih begitu gitu waktu itu. Wah, yo oke, akhirnya sampai aku ditinggal party, kue ini kongkon bener no. Terus langsung kamu bisa bawa mobil, bisa, parkir mobilnya maju mundur tak jokno dhek, terus paham ngerti. Ya sudah, nanti kalau approve visanya kamu bikin SIM. Karena mobilnya ada 3. Tapi ya semuanya itu nggak kelakon karena mungkin jalanku nggak di situ. Oh, lah kenapa? Kok nggak kelakon? Nggak, soalnya aku kan jadi turis dulu, Mbak. Oh. Turis aku ini 23 bulan di Hong Kong, keluar masuk, keluar masuk. Shenzhen Makau, Shenzhen Makau. Terus Jadi akhirnya nggak bisa gitu ngurus permit. Iya, makanya begitu apply terus dikirain aku nyari job di Hong Kong. Gitu, sama dia nggak di ACC sama imigrasi. Terus yang ini, yang sekarang. Akhirnya aku jadi warga Hong Kong. Aku akhirnya jualan jamu sama Ira bakul jamu. Oh, sama Mbak Ira. Nah, aku status setengah tahun, terus kenal bojoku ini. Jatuh cinta ya wis. Wis, akhirnya jadi orang sini ya? Ya jadi orang Jawa tetep. Podo Nah, ae terus? lah. Sama aja wis, ndak penting itu, Mbak. Yang penting ya saling berbagi ngono. Lah iya temen, Kan maksudnya kalau jadi saya itu juga nggak kepingin dianggap beda sama teman-teman aku, ya sama aja. Ada yang butuh cerita ya kita Yang cerita. waktu ikut Mbak Era tahun berapa, Mas? 2013 sampai 2013. Heeh, sampai 2015. Waktu 2013 itu aku masih di sini loh waktu itu. Iya, wis. Ya segitu. Sering sama Mbak Ira, masa mungkin pernah ketemu ya mungkin ya. Pastinya saya turut toko Indonesia kok, Mbak. Kalau sampean sering di Iya, toko makanya Indonesia. dulu mungkin pernah ketemu. Cuman udah lupa. Iya. Sampean berapa tahun sih di rumah? 3 tahun dulu. Oh iya ya termasuk suwe, wis rada ayem nang Indonesia. Balik rene Wah, neh. mana 7 tahun wis ning Indonesia. Loh, apa meneh 7 tahun? Ya bener. Kagol mlebu Hongkong lagi. Nah, ya kaget ya. Iya, Nah, tapi kagol. pekerjaan iki nggak podo. Mungkin ngekei mangan anak iki beh angel lho, uyahe uyah gak oleh. Panganan iki gak oleh. Dadi aku bingung masakan iki tak masakne opo. Aku ki bingung gak ngerti kuwi. Panganan kan ya kaya majikan kondisi kan wong normal, maksudnya dadi ngekei panganan kan sembarang. Panganan dipangan, lele iki iki nggak oleh, kuwi nggak oleh. Lah, sedangkan masak kan nggak mungkin gak dikei uyah, gak dikei apa jenenge hayor, dikei opo kan nggak mungkin kan masak kan. Ya nggak apa-apa, Mbak. Kalau memang itu keinginannya supaya dia sehat, karena kan masalahnya ini setiap keluarga kan stylenya beda gitu loh, Mbak. Walaupun Enggak, sama-sama. tapi lucunya ngene, Mas. Wong Siap. iki tuku panganan ning jobo lho. Panganan ning jobo sedangkan panganan kan ning jobo kan malah akeh. Maksudnya kayak penyedap kayak anu kan malah enak itu. Nah, ya itu yang kita nggak Makanya aku bingung, bingungku kuwi yo. Yang nggak bisa kita baca, ya kan? Yang nggak bisa baca kelakuannya mereka kan itu, nggak apa-apa. Awalnya nanti bingung, lama-lama kan sampean tahu tek-tekane karakternya. Heeh, tak kayak engko kan masak terus tak masak nih. Misalnya tak masak nih iki terus lek muni adem aja dimasak sih. Lah tak anteni wonge mulih tak masakne ndi. Wis ya ini dimasakne ya ora mungkin anu ngene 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 wis pokoke ngomong bingung aku dadi nek ku masak iki jam piro dadine. Ya gak Serba apa-apa. salah. Kayak deleh apa jare no orang ngene iki ngene iki ngene iki maksudnya diomongi pae terlalu perincian iki terlalu akeh ngono lho maksudnya. Iya, iya, iya. Saya nggak memahami majikannya. Saya memahami sampean. Karena memang sekali lagi setiap keluarga itu pasti berbeda, Mbak. Nah, pasti berbeda. Kuncinya hanya itu. Dan sampean dulu wis lanyah, maksudnya sama karakternya majikan sampean yang lama itu wis ngerti tek-tekane. Nah, sekarang sampean kan belajar. Belajar tek-tekane sing iki. Wis gak apa-apa. Wis pokoknya jangan sampai dalam-dalam masuk ke hatinya. Kalau perlu belum masuk telinga harus terbuang. Terus satu lagi autis. Jadi ini kan manusia dengan kebutuhan khusus. Jadi ini sampean harus benar-benar ekstra. Hanya sangat ekstra. Aku rasa bisa kok. Makanya kan orang Hongkong itu kayak gitu. Aku minta yang berpengalaman. Wah, akhirnya sampean kan harus dianggap berpengalaman. Begitu budal, weh, gurung karuan, kan kayak gitu tuh, Mbak. Jadi dia ngelihat, oh ya rekodnya sudah pernah gini gini gini. Ya, kapasitas mereka pasti akan seneng gitu kan. Wis iso dijak ngomong penak, dijak belanja penak. Lah sing awake dhewe sing gak ngerti dheke to. Heeh. Awake dhewe sing gurung ngerti dhek, dadine serba keliru, serba mbleset. Nggak bener banget. Iya, nggak apa-apa. Itu memang saya dulu juga kayak gitu, nyuci mobil itu sampai dibaleni 2 kali. Gak resik, didelok bae yo ademe gak karu-karuan nek suhu 7 nek ngumbah motor beh tak rasakno juga Mbak ayo. Aku nek eling. Aku nek eling ya. Eling. Sampean berarti kenal Neng ya? Kenapa? Neng kenal Neng. Ning siapa? Neng sing emang Mbak Ira bakul jamu. Dianya pasti tahu saya, kalau sayanya belum Sri tahu. Rahayu Ningsih namanya. Itu loh anaknya yang selalu joget-joget pakai rok juga. Ya Rahayu yang dulu Ah, hamil. Rahayu. Dulu hamil terus pulang. Ya saya keluar terus Rahayu 1 tahun 2 tahun masuk. Kan sampai saiki do sik pangkat to. Iya, Rahayu ndak mau ikut tiap hari, dia cuman minggu aja. Oh, minggu dong. Itu kan Iya. tetangga depan rumah. Oh, salamin aja. Ya tanya sama dia. Nanti lek ketemu tak salamin. Oh, dia Iki masih iki sih rahasia Mas neng Hong Kong iki urung enek sing ngerti blas. Duh. Kok bisa maksudnya kok urung ngerti blas? Iya Mas, di omah aku lagi enek masalah gede. Dadi niki mlayu neng Hong Kong. Iyalah ya. Ya wis disabari aja, Mbak. Yo wis. Yo mungkin coba deh teko sing kuasa ya Mas. Iya, pasti, pasti. Kalau saya yakin sampean wis iso dibudalno mrene, sing ngenteni nang Indonesia 4 wulan, 5 wulan gowo kabeh piye iki ndang budal, ndang budal pasti gitu. Karena oh, aku prosesku di ngel-ngel malah sampai aku jane kat Februari lho proses sampean. Oh. Iku wis konangan. Akhirnya kan ceritane iki anakku dirabekne karo masku dhewe tanpa sepengetahuanku ngono lho. Terus akhirnya aku ruwet ambek masku, ya wis pokoke intine masku iki ngelek-ngelek aku sembarang. Dadi wong sak desa iki ning masku iki karo aku wis gak seneng kabeh. Intine kesalahan dipoine ning aku ngono lho Mas. Oh iya. Semua kesalahan iku dipoine ning aku. Lah terus bar iku aku wis proses-proses, dhek ngerti lah aku proses kan. Akhirnya aku wis interview, wis ngurus paspor, wis sampai wis arep visa, wis arep nganu, wis ngurus visa arepan aku di cancel karo majikanku jujur. Mergane masku roh kuwi emang aku arep lunga. Sing kedua wis interview wis oke, wis dikonfirm, bar kuwi jujur rong dino aku di cancel yo. Dadi proses kuwi so wis akhire aku nebus ning PT liya, bar nebus ning PT liya aku kena 6 juta. Kena 6 juta akhirnya aku golek PT neh, agent liya neh. Jan prosesnya. Ya, disyukuri lah, Mbak. Kadang Tapi alhamdulillah wis iso teko Hong Kong ngono kuwi. Iya. Tapi sampean nggak potongan? Apa sih tetep potongan? Potongan 3 bulan, Bang Gan. Wih, keren, Mbak. Bayar piro sampean kok potongannya cuma 3 bulan? 3.000 tapi sak bulane. Oh, 3.000? 3.000 selama 3 bulan. Tapi yo gak apa-apa. Tapi sampean Indonesia bayar berapa? Indonesia nggak bayar belas. Yo kuwi mang kena mek kena denda teko apa PT sing lama kuwi tok. Oh. PT ini di mana, Mbak? Kok keren ngono? Madiun. Oh, Madiun ya? Heeh. Nanti di WA ya. Nah, apanya alamat PT? Iya, sampean WA. Apa Loh, apa ngene? Tapi agent ini cari sendiri loh, Mas. Bukan dari PT loh, Mas. Oh, iya gak apa-apa. Oke, gak apa-apa. Piye? Gak apa-apa, sing penting aku kan ketemu PT nih Indonesia. Oh, ngono. Iya. Iku PT ini ya sing nebus nih surat-suratnya kabeh ditebus nih. PT ini podo, maksudnya podo disone cuman beda nama. Oh, ya gak apa-apa 3.000 murah loh. Tapi iki anune karo agent lho, Mas, ora karo PT lho tadi. Maksudnya? Maksudnya aku iki potongane iki teko agent dhewe, maksudnya omongan karo agent dhewe ora teko PT. Loh. Oh, berarti sampean Aku potongan numpang agent. proses to. Kan sampean majikan nggo dhewe to. Lah iya majikan nggo dhewe lah, majikanku nggawa agent ngono lho. Oh. Dadi agent iki kok majikanku dhewe. Yo gak apa-apa. Nek enek alamate PT-ne aku PT? pingin, mbak, pingin nakok. Nek biasane sing non iki potongane 6 wulan nek gak salah. Iya. 1600 apa piro? 2300. 1600 lek gak salah mek kurang. Lho, Piro to wingi aku lali to. yo nek sing enek 1600 6 wulan dudurna aku pisan, Mbak. Aku kok lali to, bener apa ora, Mas? Lho Aku bener. baru ngomong. Nek enek sing 3000 telung wulan utawa 1600 ping 6 yo gak apa-apa, apik iku. Aku gelem. Lho sampean sampean pernah ning Hongkong kok gelem arep nyandi? Apa? Budale wong nek. Iya, Mbak. Lah arek-arek iki Oh. takon nek. Takon nang aku ek. Wekku 2300. Anu, Mas. Apa? PT sing tak nggoni kuwi termasuk cepet-cepet bocah maksudnya. Bener non no, cepet budal. Makane aku Pasti sampean gak suwi-suwi ngono lho. Makane. Kayak interview misalnya misalnya mlebu terus langsung di pasarne, langsung di interview, langsung oleh majikan. Makane Mbak aku nek iso sampean kek alamate utawa aku Nomor teleponnya ae sing di PT ayo. gak apa-apa utawa nanti aku ngasih tahu ke sampean apa sampean sibuk apa ora. Tak follow. Tekok ngene Mbak iki aku kok tak ngomong. Sampean Mbak sopo? Ngono lho. Yuli aku. Apa? Julianis. Oke, siap. Ngono lho, Mbak. Ya aku tak kirimin nomornya. Iku sing apa? Sing mang Apa, sing Mas? cek kesehatane maneh. Sampean cross check. Kesehatane. Heeh, sampean Oh, piye iku? lah sampean gak isone nglebokno apa tulisane apa-apa gak nggae kacamata gak ketok. Ora, wong iki jarene mbakku tak telepon ki lek muni kon mlebu ning anu ku lho apa? Sing save apa ta kuwi? Live apa kuwi? Live home safe. Oh, live home safe kuwi lho. Wis tak set wis tak anu, tapi aku mlebu ning anune kuwi gak kena yo an. Terus aku ki wis duwe barcode, barcodeku tak tak anu kok ora kena ngono lho panggon Mas maksudnya. Dimasukkan nama. Tak kirimi apa ya? Sampean screenshot dijal. Bukan, sampean tak kirimi apa jenenge aplikasi sing gawe daftar iku. Sing cek sampean kan ogro-ogro irung dhewe to, terus difoto kan. Oh, iya wis. Nah, wingi wis wis 2 hari karo majikanku digaekne kena. Lah iki mau aku gawe dhewe pangara kena. Ya biasanya ngeniku pas sampean digaekno majikan kan nggak patek diperhatikan. Nggak patek Wis diperhatikan jane tapi anu Mas. lali. Memang gagal terus karo wong iki iki gagal ndi sampai setengah hari gawe kuwi tok pangara kena. Sik, tak kok left home safe. Bukan left home safe ya. Jadi dari government sik, aku nang ngene sapa winginane tau ngajari. Biasanya majikan kok sing sing memang ngancene ngurusi soalnya kok nek sampai kena denda majikane sing bayar. Karena Lah dhek lek muni ngene ya kowe kudu iso lah. Aku ya kudu iso tapi lek nganu ning ndi pangara kena kena mangga. enggak sampean tak lebokno jeneng, tak lebokno nganu ya ora kena. Dilebokno jeneng gak kena. Aku tak takok bojoku. Jare kon lebokne ID card, terus tak lebokne ID card ya gak kena. Ya wis, engko tak tak ngomong karo bojoku linke. Oke. Heeh. Kok tak kirimno sampean linke. Makasih ya, Mas. Siap, Mbak. Sehat selalu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oke, buat teman-teman semuanya, baru 3 hari masa penyesuaian. Sekali lagi ya mungkin juga aplikasi yang harus di-download atau aplikasi harus diisi untuk pengecekan rutinnya bisa dilakukan. Makanya buat teman-teman semuanya tetap semangat. Banyak orang yang ingin ke Hong Kong dan nunggu. Tapi teman-teman yang sudah sampai di Hong Kong ya harus bersyukur, dihadapin semuanya, dikuatkan hatinya, dikencengkan tujuannya agar bisa menyelesaikan apa yang sudah menjadi tanggung jawab. Saya rasa itu saja. Semoga bermanfaat. Sehat selalu, stay tune di my YouTube channel and see you, bye bye.